kasunggihan kentil giung sampun kapiarsi. Pripun Bapak? Nggih, Pak Mo. Nggih, sekedap-sekedap. Nggih, Monggo. Lah. Kijing miring. Kijing miring sembah nuwun Bapak. Niki pangapunten bahwa monggo kanca-kanca sing badhe nderek beksan dipun aturi. Nggih. Niki dalem ki miki wene sitokno. Berarti panggil bahwa sik. Kanca-kanca. Heeh. Monggo niki nggih. Mas miki Mas. Nggih niku dipun ceklek niri. Ya, dereng disekakel. Monggo kadang-kadang ingkang saking gunung. Ngerti ta ya. Monggo. Kang Suwar. Monggo. Nah. Monggo Kang Suwar. Kajenge regeng. Pak Suwar. Nggih. Ingkang saking gunung monggo mriki. Nggih, saking gunung. Pundi bocah gunung niki? Kalau wau ngendika bakdo duhur ngregengaken mekaten. Nggih. Monggo menawi di anu panas nerian Ayo bahwa. Kang. Kang Pur, siloke digerakne Kakang. Lah nggih, monggo pasukanipun digerakne. Lah diundangi sitok-sitok. Heeh. Nah. Nggih. Lho pripun itu? Mbok bilih Pak Sunarno pengen mriki rumiyin kersane guayeng, kanca-kanca dipancing rumiyin. Nggih, niki napa riyen? Kijing miring. Kijing miring nggih. Keluarga saking Maron monggo jumeneng yuk. Monggo Kang Jabar. Monggo keluarga saking Maron. Kang Jabar. Mumpung bertemu. Yo. Yo. Aku. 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 Aku yo. Yo. Ayo yo. Miring miring. Yo. Awas. Yeko. Miring-miring yo. Buka yo. Jos awas. Yeko. Yo. Siap awas. Jos.